Assalamualaikum guys, jumpa lagi bersama saya. Hari ini saya mau makan teman-teman. Makan mie ayam tapi bikin sendiri ya, membuat sendiri. Ada sisa sayur sama ceker kepala teman-teman. Yuk kita masak dulu teman-teman. Kita masak mie ayam. Kita masak dulu. Ini sudah matang ya teman-teman. Sudah saya godok tadi teman-teman. Tinggal memasukkan saja teman-teman. Ini nggak bikin sambal tapi nyeplos lombok saja ya teman-teman. Ini juga sudah sisa-sisa ya, sudah pada makan, terus saya belum makan. Ini kita mau makan. Jakarnya satu aja teman-teman, biar cepet makannya ya. Jadilah keburu lewer, kok sampai lewer. Terus mari makan semuanya. Karo Leono, inputan olehku. Oh, oleh Vibiro saya gini. Si satu selawi, saya inputan. Wah, oke loh. Dia lumayan dari itu terlalu awet. Oh, tapi yang anu, Pak. Apa deposit? Oh, ana iki. Saiki sing programane iki 50 MBPS iku biaya registrasinya gratis kok, Jul. Gratis terus bayar ulang ngarep 500 lebih. Iya. Bayar ulang ngarep. Oke, ora ta. 300 murah, 350 ya enggak salah. Saiki 50 mega iku. Oh. Iya. Dek lek ngedol cek ndure 500. Lu FUP. Iya paham aku. Pak. Lu FUP. Yo gak koyo piye. Lek biyen 50 mega kan 700 sekian lho gak salah. Kalau terus saya ya gak salah durung piye. Yo lah kompetitore Pak saiki murah-murah kompetitore lek Indihome tetep koyo ngono ya bangkrut sesuwe. Ikon plus tapi anu apa? Tarian gak oleh dhuwur 150 saya gitu. Oh, lah terus. Ya dari apa lebih kok 150 bangun UDP anyar. Pasang UDP anyar. Wani yo PT2 ngono. PT2 bener. Lah yo wani berarti. T7 ne ready PT2 mudun. Oh. Yo ngono tarik. Jadi teknisi itu disupport jaringan. Lah gak disupport jaringan yo petan-petan ae golek UDP. Lho. Lah iya kan golek. Jaringan arek-arek. Iya. Manja saiki tarian gak tau ado-ado ngono. Lah iki tarian 50, 75, 100 paling ado wis. Iku anu Malang. Ndak maksudnya untuk Malang Kota apa STO KUAB ngono. Oh. Oh. Tapi masuk olah real lek koyo pakis tumpang yo kabotan Pak PT2 ya. Tapi kan di kurang secepatnya makanya gawe ada tambah akeh saiki ngatur jangka para ngono. Oh, sak proyeke berarti deh. Hei. Iya, yo proyek aja nih, proyek. Maksudnya ke panganan proyek iku kok sing nyekel. Pak Nanang. Nanang ngaji ku ta. Wike kan bojo Nanang project iki lho. Aku gak pati. Gak pati dom. Oh, karo. Iku saiki. Eh, lah mak. Karo Yus. Karo Yus. Oh, yo aku Yus ro. So. Yo, karo Yus. Nek kalau iku karo Yus. Eh, lah gondol pancet di anu ta, Pak? Di Singosari berarti. Sapa iku? Gondol.
gendul sapa ya? Alah. Sing rame karo aku zaman londo ambek londo iku sing ngetok kuabel tek dokter iku lho. Aduh wis apa. Dek bagian opo sih SPV ta? Opo? Anu ah. Apa Luki ya? Tutuk Luki wonge wis umur kok celukane gundul lalah ta apa. Aji gundul. Aji gundul. Oke. Yo. Tutuk Pak Juan. Tutuk. Yo sing DSTO sing Mas Ari lho, Pak. Luki enak rupane. Oh, sing wong iku gundul iku. Yo. Yo, tuwe. Oh, iku ning ngene saiki. Ning ngene STO. STO Blimbing apa Witer? STO Blimbing, iya STO Blimbing. Oh, motor ngatur di luhur. Sapa Pandut Pancet berarti? Pandut SPV Pancet karo Pak Catur saiki. PIC. Oh, PIC-ne Pak Catur. Mas Agus Pancet. Mas Agus nyekel Wiker. Kursi Wiker. Oh, eman yo. Mbak Novi, cekar Mbak Siti. Nyekel Wiker. Mbak Novi, Hadi nyekel Wiker. Hadi, Pak. Yo. Tapi saiki wong-wong diplano nang Wiker kabeh. Wiker kan progresnya kan wae jur-jur. Lah iya tak malik iku termasuk Wiker wong dinas Pak yo. Yo bulanan kok yo. Bulanan. Nah, yo. Dinas Pak. Riko gak pingin tak Pak lungguh dinas ngene Pak. Loh, ya bukan lungguh tambah soro ta. Tak iso proyek yo. Loh enggak maksudnya gamas, gamas bengi ya budal. Iya paham aku. Lah iya. Si jenis mana gak iso proyek, iya sih. Wih, lah aku ingin ada proyekanku di daerah Kediri Pak. Waduh, tak kandani, lani aku yang ganti. Waduh, lalu biayanya sabrak. Kan odor lah Pak, ya nyabar kena panas kena udang. Iki paling ndak kudu ket 6 sing dobel jaket sekitaran per meter 11 sewu. Bojoku anu ngoten berisik kan. Iya iya paling ndak ya antara 400-500. Wis sakmu ya tak pasang baru ae Mas Bro ya. Terserah monggo. Sampeyan pasang baru satu jaringannya ya. Tak nengok Dek Dila teman-teman Dek Dila rewel. Tak tinggal ngonten sebentar makan mie ayam sebentar. Tilemae. Ada jaluk kelan man. Kikuk kikuk kikuk. Ayo nak. Oh mak ngantuk. Oh sayangi. Ngelilet jaluk kelan gak dikelan. Iya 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 iya. Eh dadah dulu. Dadah nak. Bismillah. Duh. Rana. Tempun di. Berdiri nak. Bismillah. Bismillah. Alah bajumu membleh-membleh iku lho, Dik. Bismillah. Lek ngetok kurang pas. Bentar, sana. Bentar, Rana. Nah, jalan, nak, jalan. Apa? Kayaknya ini memang gak jidat di kawal lah. Ya, ini turu man mimpi. Panas guys. Dan, dimakan. Buatannya bunda. Ndak iso ora enak. Oh direwuk ya rek iki tadi. Loh. Ayo berdiri lagi. Ayo, ndak jalan makmu, kakak makmu. Kakak makmu ndak jalan makmu. Enak le header. Gak asin. Enak ndak? Mantap. Mie abal-abal cuman gak enak. Mamci. Aku biasanya ulang tahun hater no gak telat sego kolop sak sak idik nduk. Mbah iki rang rang
kerang iki lho. Oh, nek bahaya yo. Heeh. Sing pertama nek bahaya. Dila. Iya, iya. Ibu ya video call mang. Tujuan. Ampun, sik tak videone neh. Pundi nak? Sini nak, kakak sing mami iki lho, hei. Kerupuknya mana? Minta. Untuk gua isi, untuk gua isi, iya. Ambil kan nambah jalan. Di gua i, kayak kipasan. I, kipasan nare. Kurang pedes sih. Gak ada sambelnya.